Hari berganti, jangan pikir yang telah pergi. Mantap nih guys, oleh Allah piton. Mas Ari, hei Mas Ari, kilo, saya Pak Nasri, itu papat Pak Nasri. Ini cah kuningi tanggamu loh. Di bengkel, ini nila, ini monto, lele, ini berat. Sambut mentari, semangat jalani hari, jangan bersedih hati, mengejar yang tak pasti. Rindu dan cinta selalu datang membara, tak pernah pudar walau diterjang asa. Jangan kau takut sendiri, ada kami di sini, sahabat Adi Nurfi. Kali yang selalu di hati, jangan kau takut sendiri, ada kami di sini, sahabat Adi Nurfi. Apa oleh persiapan pelatu guys, gawe ayam sesuai lokasi ini kita bolo-bolo ke neng proliman kayak ayam pesen nanti gue sesuai gue proliman mencari rezeki dengan sepenuh hati. Ada sing takok mas penake lek pelatu ki gawe jolo apa gawe jaring yo penake gawe ayam ini lho bos. Nego, nego culok lenger ke wong barang nyerok ndut tau tuh gue. Padu so Senin bos tanggal 20 ya cuy ya. Besok cuma gue kosong kayu. Acara ini udah jago. Ya ya Rani Rio yang buri lo guys. Minta susung jagung Rani Rio. Sing tau jolok go jolok ora apa-apa. Goblok. Kayo sak ora apa-apa. Cengkon. Kayo wah koyo nyereti kok to. Ki ngene. Go jolok. Jolok sita yo wong papak sing arek. Mbok bekel-bekel enjen kondo. Endute lho berarti keruk el bra. Penak sing ngene iki kok mendingan kok yo. Aku pun tak gawa apa-apa dibanding gue jolo. Aku anu nung ya, aku nyekel karo tangan. Aku tuku, dibanding gue jolo tenan. Jolo paling soro dewe. Paling tidak rekomendasi tuh gue jolo. Nah, sing otak antisipasinya lah, sing gue setrum kan. Pak, dia nasi naro. Nah, setrum kan. Nah, kemarin gak gue setrum. Nah, setrum yang dirawa sih, nah setrum. Yo, jodo. Ojo kasar-kasar kok nunya. Saya kira setrum. Dimakan cahaya setrum ya, kok. Yo, diomongi tuh. Iki gue ada tuh gue belum nih kan gue nih bolo. Gak enak apa kok jenis ini? Hah?
Ayam. Alah anggur ben mampir ben aja udan nanti lo peladu kok. Mungkin udan lo kan mungkin salah. Ya bare lo kok bar peladu ne bar udan no bar peladu kok. Ndak sido neh no. Ini jaringnya bare mak gua kok. Oh, ora tak wa pantu sak kan itu kan. Oleh kepiye dipanti kus gara-gara ni? Dileput ten 50 jaran. Dia tak simpen ra. Gletok jane me panti kat kono lumpukno kono sing arep mangan ngunuan sapa lho antikat yo. Sehari itu. Apa orang meter? Gluwere iku lho. 70. Masa kok 70, sak meter punjul lho kok iku. Gluwere iku lho, gluwere iku. Guna dikenceng ne lho. Iya, ne. Ya sak meter punjul karo 1 meter nanti ya. Cek lokasi, guys, cek lokasi ya. Nanti kan biasa urung cek lokasi. Ya wis. Puloliman, Paraan, Jimbe. Lo dagong, kok apa jenis? Talang gue. Aku neng talang bos, gue gini pak gede-gede. Lah aku seru neng Jimbe gue neng lurucang. Anu lo, ukurannya mana? Penak kau neng anu lo nanti Yusam neng gue neng delok neng seruti panjang neng wong dulan Yusam karena gue kloso jangan neng gue jenis mending. Tapi aku ngobong ora ketira wong bodho ndelok tapi yo pake anak mungkin to. Heeh, ora nek wong sing golek malah wong kota sing kono cedek-cedek kan ngono. 20 sak teko sana. Heeh. Wong pengen iki hobine kuwi hiburane lho kok iki kok. Wong iki mbok loro gering pokoke sak mlaku nekat budal bro. Ngapak kuku ceplok iki lho. Pladu. Heeh. Iki apa ceplok anu? Nggih njupuk bar kenan banyu. Heeh. Tapi ya ta kira iso ngat silo. Tapi pakai budal kan. Atur. Masa dinginane dadi kuyen. Mbah kemeke ngado sumpah to. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kan kurang utuh pro pinas mau dikinas dai nak kok Pak Mai to. Pergi bismillahirrahmanirrahim. Usul iso ta ta pergi. Ki jare pak wis kok piye to iki. Ora subhanallah ngono. Ora aku seneng. Apa? Mbah kemis wong kuwe kan ya. Lah ngono gunane anu biar ya sebenarnya subhanallah ora buat ora. Alah bisa karep-karep dhewe manut gune ngati-ngati mbane kan. Saja sir rasa ya salat neh saja ora yakin salat neh ngono ya kok ya kok saja anu. Aku suben yo budha subuh kan iki budha wis ya alhamdulillah kok ya anu. Pomah mung arep pomah lho ya. Gitu. Gitu masuk ke lho ya nek musolane iki. Anggene kok kecamatan wong suwi ya. Walah mampir kudu cedek kono kuwi bae gitu le. Lah wis mampir ngono lho. Dikunci dise. Karo Kalibroke lah to ku. Iyalah kan Kalibroke mendri mboten mampu. Lah memang berarti kulon buritan omah kulon kae no.